Cobar, kaos kaki ambek sabokmu, wis tak cepakno, ndek bupati ngarep. Agendang budal wis jam ikile. iki, Le? Muduno ama kudu perkara kaos kaki ambek sabuk iki ma. Apa kok bengok-bengok nyeluki mamae? Eh? Aku gawena tumpeng mini ma. Oh, tumpeng mini. Kayane aku kesusahan di sekolahku ma, dikomong guruku aku. Ya, iya, iya, tak gawena tumpeng mini. Yok, saka kene apa saka vote? Sikau kuning nga ya, kuning, tumpeng mini, lawoy. Yus lawoy sembu Wis. Dikek lawoy jangkep ngulu ya. O napa ayam goreng, dadar telur, orek tempe, nah. dikek itimun ngulu ya. Dikek kapan, Le? Saiki. Hah? Dikek saiki apa, Bar? Yus saiki, Ma, tak gawanan sekolahku. Kau niki apa, Sebar? Jauh tumpeng mini dadaan, kata digawanan sekolah. Lha prasane mamamu ikijin Sengiso menyediakan segala sesuatu setiap saat Kon iyo opo bar Nyawa segau kuning Segau kata di sumbo Opo ngeitumpeng mini lawo lepean Hah? Lawo karet Kon wikinan di aibar kok ngintumpeng saiki bar Lali ya kuma Lali cok di utakmu iku opo ya Allah Hah? Se iso iki Kon dorong budara sekolah Mamamu wes kok tanggap, Akbar! Gaya tumpeng mini kok laporan saiki kata dikawalan sekolah, nih! Wengi nangdi, Akbar! Opo, Sede? Tarung orang kok bengak-bengok, sampe kurung-kurung Pak RT, kulo? Anak kesayangan wik lo, mas. Dikawalan gurue, saiki doa tumpeng, gaya acara 17-an di sekolah, nih. Lah, wapokat ngomong saiki, gak ngomong wingi Lah ngomong wingi aku iso gawe. Lah ngomong saiki dadakan, cukup ta waktune aku kate blonjo kate masak kate sembarang kalir. Daya serap otakku iki nang ndise bar sawongan. Otakmu iki sawongan, sampe gak eling lek ana kok kon tumpeng nang sekolan. Ya wis, langsung dadi njogo kan iso. Lek gak ana tumpeng tuku jajanan kan gak popo le penting gowo. Engko lek ditakoni di gurumu, opo-opo kok gak nggo tumpeng, jawaban mama sakit gak bisa bikin tumpeng. Mama sakit pikir, mama sakit pikir kok sikso! Aja oh, mbuyus sampean Mas. Sampean yo ngono, nguruki anake alasan gak waras. Aku iki sehat kok diwara loro! Aku loro temenan sampean yo. Wis nang budal salah telat. Wis nang dipac cepak. Mama, Ma, ma. has tok nang ndi, Ma? Apa? Has tok. Sar bread iki kan mau kok ada mas KON! KENAHI NIAT SKOLA PO GA? HE? Eh? NIAT SKOLA PO NIAT PA! LALE NIAT! KOK KA BEKERI! HASDUT ILANG! kaos KAKI ga ono TUMPENG MINI DADAKAN YO! KONO JO UNDO MAMAMU YO! KESABARANI MAKMAH YOY SONTE YO! yo. KON TUMPENG MINI DI KAUHAN GURUMU! KON TUMPENG MINI DI KAUHAN GURUMU! LA PO KET SAIKI? HE? So. HE? Huh? Huh? YA yeah, KON? HE? Huh? GERA KETING KON! BUAR! JO PA KON! apa coba, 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 apa coba, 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 Mari, coba, coba, dikasari, Aire itu, bantah banyel! Yow, siapa budak, si? Yati. Waalaikum. Waalaikum salam. Wajah amean, mas. Alergia tambah nemen. Sempetno! Tukut degani jongko! Diongbe! Yow. Mak, Niyo. Niyo! Ano, apa sih, teh? Sini si lo. Ocok oh, ngambung aku lo, teh? Lala, apa sih ngambung samaan? Timbang ngomong samian, ngambung kayu kipo, podo-podo kasare. Mak, Ratna naiku kan Hanono, ojo sembrono, ojo ngawur. Aku dek ini ki RT mak, lek sampai uang kampung ero, aku sih ngisin mak. Eh mak apa o, Ratna? Ratna statusnya bahaya. Bahaya apa sih Ratna harus mulai nekat. Ratna harus mulai vulgar. Tolong mak yo, kan Hanono no, Ratna. ngomong-ngorong dikandani uang kampung ah gitati, ojo oh, ngare aku penasaran tako nar e aku te metusik mak rat, kau ngari aku ga lapo-lapo mak genae rat, aku sampe di peseni pak RT kongkongandani awakmu loh sampe no jok nuduh, mak, aku lo ga lapo-lapo jare awakmu tambah nekat nekat opo mak, sampe nono buktinya Terus, apa wong tuamu gak tau kon kirimi dhuwit? Sampai bapakmu telepon Gilang, karena telepon awakmu gak tau kon rekken wis talamak Jarno, kok modelnya aku diperas koyo dimanfaatno ngono. Kon yo bendino kerja, bendino nyendos, tapi gak ono wujute dhuwitmu. Sampe ro tekan dima lek dhuwitku gak ono wujute? Buktine serat. Lek bapakmu janalah salah kon kirimi lek dhuwitmu ono wong mek 3 juta e. goreng cair, Mak. Walah alasanmu. Kok lek dhuwitku rat? Kau ingin ikil Makati emak kate budal lo mba mba Bayarannya mek lima lah urat Kon duit mono, tapi kon nambor nambor barang sing gak kena rat rat Ya apa iki hubunganku ambek mas Rasel Aku yo ya sayang Aku yo ya cinta Tapi di sisi lain Aku yo ya keberatan Lek mas Rasel terus-terusan jaluk duit nang aku Sampai-sampai Bapakku njaluk transferan duit tolong juta gurung gorong sempet tak kirimi. Mas Rasel yo ngono, njaluk duit sak dek sak nyek. Engko lek gak tak kei, ngamuk-ngamuk njaluk -ngamuk putus. Jare aku gak cinta. Cubit cubitan, uh, cubit cubitan, senggol senggolan, uh, senggol senggolan. Awak edina yo wingi. Pas pantas kulo. Jan mokes. Pas goyang bu. Astagfirullahalazim. Panas, panas, panas. Aduh. Bapak iki lho, kopi kok iso ditumplekno nang rai lho. Oh. Wawan iki bodho-bodho. Ana bapak ngombe kopi panas lha kok kaget-kageti. Ngene iki, lewat ja muloncot, terus murah manis e ilang. Sapaen ana tangg jawab? Lah wong aku orang Diko, kaget iki kok sampeyan ae kaget karepe dhewe. Konse, ngapo Jawil-Jawil? Ngene iki ramane bronyohan adol tariku. Sepurane, Pak, gak sengaja. Pak, ayo urunan tuku sepeda motor. Aku ana dhuwit 700.000 iki, tak kabehno wis. Lah kon njak urunan tuku sepeda, dhuwitmu 700. Kon gak gejak guyon tanggejak gelut. Tuku dhewe ngono lho, Wan. Kon niku wis gedhe. Oh, papa bapak ay. Lah ya opo pak lek ajak no sampean. salai samena, nak. Biar nono sepeda meneng meneng samen katet no. Wis di tebus, bukannya malah digaye tambah didol. Ndi cari katet ganti sing anyar sampai saiki kano ujute song. Wis ojo ngomel masalah sepeda, wan wan. Sen biar nono jaro biar nono jadi ungkit ungkit. Raiku iki lo panas, gara gara kon. Aku iki wis gede pak, konco ku podo tuku sepeda kabe aldi si tas di no si br arib si tas tuku enmek yogi di semayani ambe umi tuku ninja laku opo pak ga no kendaraan nadi-nadi bingung aku yo pingin ta koyo konco-konco ku lese mbok derlo anak iwong so getok coba motomu meleo gilang iku lo ga do sepeda motor nadi-nadi yo melaku ga bengong kon kemalam dangak ayen derlo koncomu malek ga iso bersukur Halah, ngomong-ngopak -ngomong, samen leh gak mampu nukok no. Di oma iki, opo sih gak samen entek no. Tinggalan ibu samen entek no kabe, sue Iki loh, sote lambe ambil serok samen entek Apik re, tasik. Sayang tapi regane larang, petong jutai. Nyajal bojoku soge. Lak nyalo iki tak kuesan. Tante Susi, akbar kemana ya Tante Susi? belum pulang sekolah tak? iki rek warnanya biru rek c a -P e ya ampun kok kepingin saya, aku uh. lan lan kau kok lihat ne kukur itu mau nalan riniolan riniyo kok kater tante susi

Ya iku sing raitu mon, awakmu keramas gak sampo kan? Jaluk jajah ni, Tante Susi. Nyawa Duh, jan cek ake lan, tumomu. Jan modelnya kaya diterna Lek tadi arek wedo iku sing bersian lan. Lek keramas iku gak sampo. Lek sikatan gak odol. Bolot-bolot di selangkangan iku digobrot, terutama bau badan iku loh. Dicogo, aja sampe ambune kecut, gae rek sona, yo, gae parfum. Nggo Tante Susi. Tante Susi, sampean nginggo arek nonton pentase? Enggak eh? kumpul wong kampung lan penggaweane liane lek gak ngrasani si A ngrasani si B. Tante Susi iki wonge gak seneng gosip lan. Ramai pentase? Eh? Yo rame Tante Susi. Duh, tumo bulan, delok entalah. Uh. kak krisi ta awak Dungaren aku rambe ade Petan-petan aku. Yo ya, petan-petan iki lo tumone bulan akeh. Gelem ah sampean, lek gelem tak lompokno. gawin botok. Ih. Sopo sing kate botok tumo iku? Gak apa-apa kon lek arep tak botokno, tapi kon sing mangan. Aku yo ya gelem sus di petani. sus. Hah? Ya petani. Rini apa? Tak grojoke bensin siramu, menisan tak obongi. Hilang-hilang tumomu sak kulite. Kok enak temen jaluk di petani? Hmm. Wong mek njawu petan tok esus, wis kate diobong sirahku. Sing akur tak delok-delok kok mirip ya. Ngono <tuh> iku enggak rai, engko lawan jare aku ngelama. Lan kon duwi seret lan. Jubu opo olan? Iki lek dipetani gak mari-mari kudu diseret iki. Gowe tante Susi ana opo ora? Tak golekani si sik sik ning Lan Kok iso sih lah jajanku kok entek no? Eh, Kebab si Tante Susi, lah enak jajan nih Ya opo, sidok diseret gak ikin rambutku? Ora kate ora sidok, jajanku kok entek no ngelamak kok nih Wis dipetan-petan nih Maap pak Tante Susi, ojo ngamuk Gapopo wis, masuk gak, gak disereti Tumoi cek hidup bersamaku wis tas mulai ya mas kok gak salam duitku juga kabur koncoku 100 juta duit juga kabur koncoknya 100 juta ya opo, sih hari ini tambah gak diangkat duit opo mas yang digawa kabur aku tuh kuas sih tak transfer 100 juta tapi barangnya gak dikirim tambah nomor aku diblokir Sabar mas, sabar, sabar, emosi dikurangi, sabar mas, samen yo opo, perkara duit sak munu kok percaya mas. Lah kati gak percoyo, wong konyaku dewe. Yo diparani ainang omah yo opo. Percuma diparani, kus diparani orang-orang itu genok, tambah melayu nang Kalimantan. Satu juta itu sudah duit pilih, duit gede lo iyo mas ngerti Satu juta itu sudah ada mas Aku rupane duit satu juta yang orang ngerti mas kral Yoi sing taba mana urusan duit iku kudu jelas, saya selalu gampang percaya itu lho, sing penting Oh gampang percaya dengan uang berkara duit Lek kau yang ini ya opo. Diambil hikmah ya mas. Tak gawe no es buah ya mas yang seger. Gak. Tak tekok no pangsit ya. Enggak. Tak gawe no rujak senengani sampean. Enggak enggak. Lek ngomong gak ya gak. Wong aku gak kepingin. Mandar gak selamat hari ibu ya. Mandar uripe gak enak. Kualat. Mangan gue haram. Sabar, mas, sabar. Belajar ikhlas. Belajar ikhlas. Ngomong ikhlas gampang. Seng lakonik, lo. Uh. Belah terus kudu duyo opo, mas. Sama-sama muring-muring, sama emosi. Dua-dua yuk kembali. R.A. Melayu Nang Kalimantan. Lah ya wis mending ikhlas mas Moga-moga oleh ganti nih Rezeki sing berkali-kali lipat Barokah berkah Sabar Sabar Assalamualaikum Waalaikumsalam Yang Rinyo tak kan Mas Fikral, mari ketipu duit 100 juta yo Iya rame di kerjaan Kamu kok tahu Iyo, wong iku mang lo, teko-teko moro-moro ngamuk-ngamuk nang Mbak Lela. Wah, kayak yang satu juta itu, Aku, aku gelem tadi kayak isparo. Yang mana ikan yang? Tak telen di jopo. Kamu sih, akuarium di telen jeruk kamar. Amis kabeh, gilo aku ambune. Ngawur kamu itu. Itu ikan mahal yang. Ikan kontes. Gak bisa kena kaget. Kok bisa ditaruh di luar? Huh. Opo, kata dibalik orang jeruk kamar. Tambah tak buah ambil aku. Jangan yang ini harganya lumayan mahal loh. Gak ngurus awakmu mele ngeboti turu ambek iwak, opo turu ambek aku? Lek ngeboti iwak, ya kono kelono no, no, no iwakmu, aja ngeloni aku. Aja rame. Aja di gondeli timbang pecah loh. Pecah kok loh. Cul no, cul. Lan bulan, bulan. Yo tante Susi, Rambutnya bulan sih gak gatel kok. Gak ngurus tuh Iki lo tak kayak iwak sa akuariume. Jangan yang. Ues tayang. Carno kamu itu gak usah ngingu nginguan. Gak cocok ngerti ya. Jangan yang jangan lo. Temenan tante Susi. Temenan, ingun yolan yo. Kok bisa siang ikan dikasih ke bulan? Cerno tayang. Bulan ini lebih paham soal mengingu ikan. Ngerti ya kamu. Ii kalian kok rame rame sih di sini, ah? Kalian minta cucu, iya deh, bulan kasih bentar ya, sabar. Hehehe, Iy, minum cucu, minum cucu, ah, minta lagi, minta lagi, iya deh, bulan kasih. <laughs> kalian bahagia kan sama bulan bahagia kan hmm, seger kan ini tuh rasa stroberi susunya tak kasih lagi ya uh btw kamu belum kenalan sama bulan nama kamu siapa ah Kamil terus ini siapa Nono Madi terus ini Sutra su Ki, segit kamu ya Iya, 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 ya. tak kasih wafer, tak kasih wafer, lapar kan kamu Tapi kembulan dong sama bulat Ini tuh wafernya rasa coklat Udah, emak-emak, emak mak. kalian bahagia kan sama bulat Assalamualaikum Waalaikumsalam Pak, ternyata mas Stukur raket Pak Kai men nek lomba olahraga di sekolahan pa. Saiki ale. Bar mbok yo meni-meni ae sik lele. Papae tas muni kerja sik kesel. Samene niku repot ma. Aku njauk ndadak, sampean ngamuk. Lombane iku meneh. Le gak tuku saiki tuku kapan terus? Yo tapi mosok saiki pisan barbar. Engko rada sore tamari-mari isa kan yo iso. Papamu iki sik kesel akbar. Ayo letu ku sak iki le. Lukate tuku sak ta Mas? Iya Dek tak teknoi. Iya ati-ati. Katetku ra keto boleh. Prake badminton iku lupa. Pa. Oh, tak kira ra tenis. Ya ayo budal. Loro mah ku iki lapo? Supa. Budal jambi ro rek nang wajak Budal jambi lang? Budal-budal marisan lo lupa Kakak sore naiku Yow katawan jambi itu paling enak yang duluk kepang Soalnya mainnya jambolu Tapi cewek e ake kan? Yow ake tapale wajak Samen gausah kewater Samen jauh model arak we doi abo Guru ono, lemu ono Dure lemu isore guru ono Lelelelelele Mbok kira jamur ah Dukure lemu isore guru Hahaha Pokok wan Aku golek cewek sing stabil, stabil, ideal apa. Nah, iku maksudku. <laughs> Engkoan, aku enake macake opo? Maksude opo sih, Pak? Yo katoan endek ta, sarungan ta, kemeja janta, sing santai-santai ae, budian ambek celana dawa. Yo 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 yo. Engko aku tak go parfuman. Setiap onok cewek lewat tak semprot, ces ces, cek <laughs> harum. <laughs> Sampe biro enakekuan. Ya sakar pe samian pak, lek sangu kok iso takon aku. Lek samian sangu ake, yo tambah seneng taku wong kene dibayar, yuk, yuk, yuk. Lek manganmu wong loro, lek. Opo jari aku, toko siji Aku kenal lo cewek. Siap! Siap. kleng ka-engkleng, ta-engkleng, nta' Mengkling kha-eh-hah-eh kleng-ngkleng, ta-engkleng, dha-eh-hah-eh Wangi Keren open key Sifat usia-hah-ahi Ta-eng-ngqenkleng, ta-engkleng, dha-engkleng, that-engkleng Kepala Ach lands gradet Katin nestar Kok modelation nangkoden drawn ono? Kating delok kepang, Mak, ndek wajak. Pak RT iki lho, golek kenalan arek wedok. Kate nang ndi kontete kok GR. Golek arek wedok nang ndek kepangan. Kepangan iku tempat kesenian te, bukan ajang cari jodoh. Ya sakarepe Pak RT ama, kok sampean sing Pak RT kate golek kenalan arek wedok ndek ndi? Iku hai Pak RT, Mak. Makmu cemburu iku lang. Lalah, pusi aku cemburu nang RT. Ih, gak yo? Makmu iku seneng Pak RT lang, kon gilem ah tatianai Pak RT Makasih Sepurane Mak Tun, aku ga iso lah ambik wong cedek Aku lo ya ga harap ambik konti, perasamu kon kengganteng ngenah Kon iku is cilik, kuru, ireng, gila, budak pisan Wah, makmu mainnya fisik lang Angin lewat Hanya pohon berbuah manis yang sering dilempari Kelas! Aswai. Assalamualaikum jeng Waalaikumsalam hei Dewi iku Yo Iki lo tak gawa no tape aku mang tuku kaken Melbua jeng Yo Iki lo jeng cobaan tape enak lo gigi Suwan lo jeng tenen kono Lo goken ni lo lapo si gilempo di tekel Weh ongkep Samain no opo osi tak parah kok gak semangat belas Ora po kok Jeng Aku kan mari renovasi omah, ngecat omah, tukura, tuku kasur. Ngineki wis gak nyekel dhuwit belas. Mas Takim yo gak kerja. Nyilih duweke Pak Jeng 500.000, iki mang dina tak balekno. Jem. Lek wis bojone gak kerja. Dhuwe pas-pasan. Lapor renovasi omah kan bisa diempet, gak tuku kasur, gak tuku rak. Kok ka peti kae ka pengno ka Wis seru aku mari kena musibah yo. Musibah opo? Ora la opo eh. Delah Tak singitno. Ngomong-ngomong ka ono. Lelela. Nandia, matua, Lui, yo, nang ndi anakku? Metu ambek Mas Fikral. Sing kena. Lho iya metu Mas Fikral? Paling kok singitno yo. Lah aku lapo sekim katanya ngitno akbar lapo Tak geledah yo, mamu ayo Geledah gak percaya geledah Pokok gak isin, geledah ah, ono Awasahaya wakmu ngorohi aku yo Lah aku iya untungnya opo sih ngorohi wakmu Emang wana perlu opo ngorohi akbar? Ya jauh kepo ah Lho ditakoni api-api kau jauh kepo, repot Jok nyongel -nyongel, Tak nyongol-nyongol, kau ini kaya termos Kau ini tak sentok lho uh, Kau ini kaya meji kambar itu Kau ini tak ditakoni gena-gena No, aku wis jawab kenal kena. Kaya nanti anakku terusan. Metu ambek fikral tuku raket. Mau jam piro? Gak ero. Lah kon yo apa? Bapake gak duwe ta nomere anakmu kon. Jauh ota tak kono. Awakmu ket mangko kesusu apa sih? Gendo apa-apa. Kan paling akbar, kok singitno. Cukup ah, kamar sakmono katanya itu aku cukup akbar ah? barak bar, -bar. barak bar -bar. Wis mulia ada. Wis, yang ngono itu pengawalan lananganmu. Ro kan, seneng ane rini golek cangkem golek rame ay. Aje, lima ratus mang oleh ya. Deh, oleh oleh. Tante gak diolah itu jenisnya konco, rini rini gak melas, nyokok tapi di sana. Gak nyanyi ya? Gak, nggak sekolah lu cekot cekot ke skalor. Nyanyi parang kalau <laughs> cekot cekot. Wih, jago ya lo. Lo nasibnya tapi pikiran nyele nyele ngono lho gak usah nyogok nyogok paling tapi tuh ku nyat gayaku tadi ngomong alasan kelepen barang jangan <laughs> ngomong ya <laughs> ngomong juga kerja tenang aku menggira kok juga ada duit ini tapi tapi barang tapi ini ini paling tuh ku mek rong nyogok e lima ngatus eh nyogok e rong ewu ngilai duit e lima tak buka e lima ngatus wow Abar nang Tidak ada, Cak Gim. Jadi, itu ambil fikiran, iya? Kurang paham, ya, aku. Aduh, aku kelemar-kelemar. Tadi, ada lalang itu, tidak tegas-tegas sebelas. Karena opo didikane Bapak Sengsa e. keras ini, aku menjaga orang-orang ini. Tidak keras-keras sebelas. Ya, kan? Aku ini ngomong, rek. Iya, Cak Gim. Itu, mulai. Bapak mulai.